Alhamdulillah. Sakmenika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Siang. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis? Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ngganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro ki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi kok. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mikir apa? Mikir salah. Cek, niki mikir kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan iki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak iki suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone ta Mas. Lah piye to pesenmu piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo. Kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? Kingkong no. Kethek amene gak ngentekno wit, Kingkong ngebleki kowe kuwi. nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Laki ngerti. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk, Kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, tak genduten. Tak gendut. Keman. Tangane Mas. Aku mbok jak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Nanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to sak Dik. Aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane lho wa Mas. Ya, inta. ora apa kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah iki lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginna ginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya diles sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kiku barang itu. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar niku normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, Awak, sikil. sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan, Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ya apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu normal. diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dodok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Wedo, Met. wedo. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek kayaknya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen kowe yo. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salendri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah.
jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galakmu to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok iki rada galak ngerah wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan Kok kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho. Alah, aku aku berbisik-bisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepelke Iki jenenge. apa? Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus randok rese terus. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Dagelan ati diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo sabar, sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Kowe ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso ora ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok kres. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok.
Wong sak pira Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. narasatimu. Ya nek sindan apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ro. Suarane piye, Babi? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Api. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa. Rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kene. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didit ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono gitu. dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa di niki? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. sing nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi Lamunan judi. ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya. Pokoke cak sotek iki anu kawe yo.
iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Bareng bersama Asta beratanya Siap, ayo Cak Dodok Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia coy. Niken Salidri. saya temanten kekalih Kita jadi mantan, Mas. Cepet, Mas. Ayo MC. Ayo. sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni Wah, iki. temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. mesti kuru to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo. Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Kidak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak niki kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungelipun kodhok ngorek. Sopo cekar Anu ki karo utawa bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Tumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun anglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndok idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndok idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur Temanten Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku toh Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak betul. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dhewe. Sing kaya pas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku, Mana matamu? ini mataku, Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku. Kok kaya sentolop toh?
Mataku. Ya, ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei! Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh, Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi, wonten ing dadi kursi. kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei! Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkau. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adadi ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. Salah Sinten? sinten Mas? Tak golekke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Kemenang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Iki tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, Rene. Kowe iki lek nakoki kurang halus, ngaliyo. iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa topi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Atare bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing iki- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun? Apa kowe? Anu saking putih, Mbak? Pidalem saking putih. Moh, Mbak, mau ya Moh. aku. Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme putih katene. moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di kahanane situ menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lho ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya. sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Nyambung lho dijak omong ya Nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemes napa? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Wane nya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane hengi ho. Henya. Oh ya. No ha. Kok ngene? Wah, oh Apa? Lah ning ngene malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih, sambung kok padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yo gerajakan. Oke. Nah,
Lek Bayu sing nyanyi keras niki mesti. Oh keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Yago sudah siap? Sudah siap apa belum? Bayu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkono lho. Gaduh tenan. Makasih. Yuk, Padha Sama. kerasakan. Ayo, terus. Raja Tanah
panjenengane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah jane. Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, gitu. leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, kowe iki? pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih Amin. ngoten. Nggih, Amin. nggih. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih, nggih. Besok Kalau malam semua kita nggak ketemu lagi. Nggih, Siap, siap. nggih. Ya, cawe sesaji Brojo Denta Brojo Musli tutuk nih lakone. Wah ya. Yuk, ya.